tak tulu det tak tepuk tangan untuk semuanya Mbak Keci Emerson lan Mbak Lintang Kairo. Nggih matur nuwun Mbak Dr. Keci. Kenduk, saiki wis arep mulih purung? Nggih, limbukan niku. Oh. Lah sing ngomongi sing batesi nek bal limbukan kon mulih sapa? Mbokmu. Nggih. Oh, diwatesi karo mbokmu. Nek cara nggonku ya, Wuk, nek sinden cilik mulihe pas limbuhan ora ngenteni gara-gara kuwi mbalekke dhuwit nyang dalang 200. Wis aja ngono kok cerewet men iki. Mboten nding. Malah tak imbuhi 50 sakne. Matur suwun, Bapak. Sing 100 mau kowe, lha sing 50 kek nombokmu. Nggih. Nggo persahabatan. Persahabatan opo? Karo pakmu barang ora karo mbokmu tok. Aku ora kenal karo mbokmu. Sik arep pamit saiki arep mulai saiki. Mboten. Rada engko sik. Nggih. Lah iki arep ngenteni apa? Sing sapa kok nambahi sapa antemi? Nambahi. Koneh ya, Pak ya. Pusing tuh.